cerita lanjutane pas preksa cangkrang. Yo suntik sih napa lho. Nggih Pak tak kurung roman. Rapopo ramangan napa lho. Disuntik. Nah iki kok koyo ngene ku ape bolo lho. Nih. Beh. Ganteng iso dadi kok ngene terus motoku enek bolo iki lho. Ndek ingin nangis sih bolo. Dikon kon ngombe obat. Kan obatnya pil ngono kae kon anu ra iso. Kon ngolu ra iso. Dijur. Obatnya liyane ya ngono. Dilebokke ning wedang, dijur karo wedang. Apa? Terus untune lara. Usum bola iki. Yo. Hi. Aku dhewe ya mrinding kok. Ampun sing nonton.